lakoni asih turu tuhu terus entek wong terus turu pindho mimi lan mie goreng ya pindho mimi hamimi o mintuna terus mimi mintuna ya cek butuh mimi ayo nimas bareng ana tepi wajib lah nyapa dadak wajib iki lho padha karo bak mati di akhir ayat jenenge kol-kolah kubro dadi nek wajib nek senep nek pak asob nyidam itu asih bebrayan luar biasa napa niki lajengane ben dikancani ya Mbak Nika nggih dipun kancani sama Mbak Ingkar ya kono Mbak Ingkar lah Astabrata Mbak Niken Salitri Sak Trondol ayo Bu Ingkar matur nuwun Kak. Kepito pendolo ngampak geger diterusne ya siap iki piye Om sudah aku sudah sampun jane kalau wau tesih wonten ingkang ngersakne grajakan nggih mangke mawon goro-goro mangke siap nggih Dik Sinta karo Mbak Sri jumeneng bareng heeh Sri kok iso turu kowe iki kancane nyanggup sepoti oke yo saha anu
menawa ana pamundutan. Napa Nggih. Mas? Sik lali aku. HP-ne Mas, HP-ne. Alah aja. Modus. Tenan ana pamundutan mau lumantar Alasane. WA. Pokoknya Saking bapak sapa mau kene to. Heeh. Cuk. wah pinter dalang ya alasane iki lho enek. Enek. Iki lho. Sapa ki mau? Request podang kuning utawa lewung. Siap. Saking Pak Amin. Pariwisata. Pak Amin pariwisata. Ini ki balik neh, Mas. Nggih kok. Ya, podang kuning atau lewung. Dialog. Milih, ayo. Sing ndi? Udang kuning. Oke. Siap. Nek ning gira kowe iki wis bacok pisane kok. Ben kendang iki kene lho. Sik diganti. Pindah. Modele kendang kowe harus dipek ae. Ngomong. Nah. Oh, ganti posisi. Nggih, jane ganti posisi. Yuk, dadekke yuk. Oh. Salah sing demung. Cah demung iki piye cah demung iki? Cah demung wis. Yuran anggoleki sing tak sayang.
mundut ati kebranan keramandang atiku sana saya tekrang kasranan dia setiap mulut Kula nampi dawuh menika Siap, inggih. Pak Panito mboten ketang sepatah dua patah Oh, kata niki inggih. badhe paring dawuh. Pak Nito. Monggo Pak Panito nggih. kalian Bapak Asop menawi tasih lenggah katuran minggah wonten ing panggungan. Tuduk. Maneman. Timun sikarane. Mas Mandal. Bangun sikarane. Yo Mas. Monggo. Tanito Pak Asap. Lenggahipun wonten pundi to Mas? Oh sampun kunjur. Oh. Teng wingking mbok menawi. Oh nggih, mboten napa-napa. Ireng, nggih. Dilanjut mawon nggih. Siap. Sinten? Mbak Dwi no sing durung jumeneng ya. Mbak Dwi. Sepotone ta? Yo. Lewong nggih Mbak Dwi nggih. Mbak Dwi lewong nggih. Oh nggih. Oke, nggo Oke. penutup ning limbukan. Siap, Oke. siap. Lewong garap seragenan ya kena. Monggo. Nggih. Monggo perkara lagu liyane tutukne gara-gara. Nggih, Mas Karis ning mburiku kene cah bagus. Mas Karis. Yuk lewong dadekke. Dok kemana-mana. Lanjut. Sabda pandita ratu Suwuk Mas Arya. Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati. Mas Yuda. Dawuh. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Nggih. Ingkang baku jenengan ndonga napa kagem ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk menika. Mugi kawlujugan katerman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira sedaya para guru, kepala sekolah lan Amin. jajaran Amin. wonten ing SMA 1 Nganjuk. Amin. Mugi tansah kuncara hanjayeng bawana jaya sepanjang masa. Mas Mondol ndonga napa? Semanten mugi sedaya murid-murid wonten ing SMA 1 Nganjuk Nggih. mudah-mudahan menjadi generasi yang sangat hebat untuk Nganjuk. Amin. Nah, tuku tahun yang Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas nggih. Siap injih. Sewang-sewangan lagu. Nutuk nelakan. Cawe sesaji karing Kang Sinuwun. Ayo tak derekke no. Simpang 5 Rial
pangan Pancasila Semarang memandang Pranyata serbaguna Swasana rame rakyat gede ati Ing Jawa Tengah bosen pengambangan Jero kota saben desa ngadesa Saben dina minulya Siwang lima pikuna Upacara dapat tuhan-tuhan Simpang lima ria ikut dosa ing kutha Semarang. Oh, aku kon. Sampeyan bawa. Terus sing Iku aku tak sing ngendang. sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok manuk lho, Mas. Manat. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Tarkun. Kepo yo enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu lho. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean. Jel bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Enggar apa wani? Bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho, mosok jebuk curigai karo masa laluku ya. Sing mantan ning semasa wis sapa ngono. Tapi Ben VC mesti bahas mantane nyapa? Kapan ndak tahu ya ndak pernah ya aku. Kok iso bahas? Sumpah. Ora nate. Wis ora sak sumpah-sumpah didelok penonton oke semene. Oh iya. Apa ya pelak? Ndang bar nyanyi bar. Waduh. Tak mut. Batukmu, batuk. Pelak. Nyidam sari kekidung memanis. Niken. Dalam. Aku ning kene iki sebagai apa? Dalang. Dalang itu menggerakkan apa? Wayang. Apa bedanya wayang dengan Niken Salindri? Kalau wayang itu kan gepeng, kalau niken kan ndak. Oh, bukan gitu. Lah apa? Kalau wayang itu semakin lama itu nyapo ren apa wah urung tak apa-apane kok. Kalau wayang itu semakin lama umurnya. Sampe namanya kayak Mami Heru taman. Aku ki nerokne sampeyan ki lho aku. Kalau wayang itu semakin lama umurnya itu semakin antik. Kalau sampean semakin lama semakin cantik. Ya. Ha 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 ha. Napa delokmu kok tekan ndi mau? Mbah. Kaya ngene. Nyidam sari kekidung memanis kaya kumbang kang amulat sekar kepengin ngisep madune brangangang swara arum yayah manten kang lagya karon se deni Mamet Prana marang Kusumayu sedalutan bisa nendra karo mlaku ben suasanane panggunge ben urip. Wewe Mas. Wewe. Ngateng-ngateng. Sampeyan sing mlaku. Lho. Wis sisan. kok udalah kon mlaku dhewe. Renggang kula kinepyur pulut. Saya Gusti dalang kok kon ngodang-ngadeg terus. Nyidam sarining tresna mlakune jak nginang-ngene kaya mentok. Aku wis bawa ya ta saiki nembang nggo Mukadimah Limbukan ya. Iya. Apa sing pelok wis bebas wae meng bawane nyilih nyidam sari. Setia tuhu mawon nggih.
Setya Tuhu. Tak nyimakkan kene ya. Mungkin nek mboten teka pripun, Mas? Ya tak junjung. Nek ora. Tenan ya? Ya. Ya wis ra tak tekakne nek. Ora. Apa yo tega ta. Monggo Setya Tuhu nembang alon-alon. Yuk. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki Koyok ngene kok ora tekan iki lho. Wong ya cek apik suara. Niki meh kepentet ya, Mas. Malah meh kepentut. Lanjut. Ya. Sekali lagi. Selamat ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk ke-43. Mugi-mugi kedepanipun tansah kinayungan Gusti berprestasi muridipun ginanjar kesehatan, keselamatan karahayon kawilujengan. Setya Tuhu katur dumateng keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Thank you.
Dik Niken. Napa? Niki nggih kuwata sing memonitor lumantar YouTube Injih. nganti tembus 10.000. Alhamdulillah. Iki juga ada pepunden dalang sing WA aku. Nggih, siap. Bar monitor. Nah, saking ya wis tak anggap guruku bapakku dhewe Pak Kangko Solo Karanganyar. Bar monitor salam guniken ya. Waduh lagi. Nunggal karep iki. Nggih, Pak, anderek ajar, matur nuwun pangestunipun ingkang kula suwun. Lanjut. Mokyan to Iki penonton sing nonton semene kae dan lumantar YouTube oke sing nganti-nganti awake dhewe to. Injis. Oke sing nganti-nganti seneng karo Akbar karo Niken. Tapi di sisi lain juga banyak. Mula sampean mau padu aja nganti kegawa kebrongot karo emosi. Mergo nek dhewe nek apa-apa niki sing keplok ki ya akeh. Lho ora apa to. Nah, tapi yang namanya hubungan itu pasti ada tukar padunya loh, Mas. Oh ya, minangka bumbune kena ya. Nek aku gak nesu berarti kan aku gak sayang sama kamu. Kamu mau toh gak tak Gak apa. nesoni gitu terus aku duyem ae gitu mau. Ya enggak mau. Nek mau ya ndak apa-apa. Ini ada apa itu dari penggemar nggih? Oh, Agni Lover. Waduh, ada. Agni Lovers. Iya. Apa Mas yang itu? dibawakan ke atas. Oh, Mas Karis. Ada ucapannya itu. Iya itu. Wah, itu buket seperti itu. Wah, Waduh Gede men. Oh, bajire tak nek koke lho. Loh kan ini Nita sama Bakul Kok toh, Oh Mas. iya, heeh. Oh, ki enak apane iki? Oh. Wah, dhewe kon badmintonan iki ketoke. Oh, ngene. Lho. Iki ana rokoke Silver Queen. Oh, kok raket. Oh, terus iki duwe eketan. Wah. Itu diwacakne itu. Oh, iya. Bacakan dong. Sini. Oh, ada lagi tuh Banyak. sayang ya. Mas, Buket tok sak kelir dhewe piye. ada lagi nih, Mas. Ya. Apa tadi? Ya. Oh, ya, siap. Ini Mas Akbar ditampar dulu. Yo dimbruk nih. Ini ada ini. Dibaca. Kamu kemarin punya hutang sama aku toh ini tape ini. Wis to gawanen nek duwite gawanen. Calone kan ya dhuwitku ya dhuwitmu. Kecuali nek rokok ki nak nggo aku, sampean kan gak Lah yo ngerokok. gak apa-apa toh tak ge aku toh. Rokoke sampean kan beda, ya dibaca ya, heeh. Yo, Ini panjang ini. Iya, panjang no, heeh. Teruntuk Bakul Kok dan Mbak Nita. Bakul kok. Samian Bakul Kok jenenge. Iya. Terus Semoga kalian bisa seperti Kok dan Raket yang tidak bisa terpisahkan, selalu sejalan dan satu tujuan. Ojo tukaran ae, ojo nesuan ae, langgeng-langgeng ya. Couple kesayangan kita Agni Lovers siap kawal sampai halal. Dukung dalam suka maupun duka, siap jadi garda terdepan buat kalian yang selalu siap support kalian tanpa batas dan tanpa kenal lelah pokoknya. Dari kalian kita banyak belajar arti kesabaran, kesetiaan. Dari kalian kita yo ngalah. Agni Lovers via grup WA, love you sekebon. Agni Couple kebangsaan dan salam kemati selawase iki wis, Mbak. kok ya enak. Wah, Iki apa? Oh, iki nyuwun gendeng iki. gending. Cakra Kembang, duet Mbak Nita dan juga
seragam bakul kok. Terus wi sing kono kuwi. Sing ini. Wah, akeh men. Der. Apa? Der iya. Dir ya. Atau der itu macane. Mbak Niken dan Mas Akbar sehat-sehat bahagia selalu harmonis. Semoga yang kalian cita-citakan bisa tercapai, amin. Lancar segala urusan dan rezekinya. Maaf kalau boleh request satu lagu diduetkan. Sotia, Cokro Kembang, Salam Gemati Selawase. Sampean nganggo klambi abang kok kaya iki ya. Lucu ngono. Tapi ini gak bernyawa. Oh, enggak bernyawa, enggak bisa anu ya. Sudah ya, kayak, Mas. duduk dulu istirahat nanti lagi ya. Wah, iki yuk Ki. Bayek. Taruh sana lagi. Anu, Mas Karis. Wah, abot tenan. Wong lanang iki sing gelem ngongkon aku ya gerak bar tok lah sini. Kok iso mbok bales ngono lho. Iya. Iya, ya wis. Mana itu? Iya. Nih, wis. Ora entuk rokok kok semasa entuk rokok kok gitu. Iso alon to. Wes kok cacah ya nek gong keduman rokok dijupuk siji-siji ya. Oke. Ya. Istirahat dulu. Nes niki juga ada Mas Yudo, ya disepoti aja dipleroki dibajutne perahu layar. Apa? Oh, Jogja Istimewa. Oke, siap. Oke. Ya. Dadekne Mas Tris, monggo.